kaki liwat kene yang baik. Ayo suka mari suka luwih dhisik kok. Iya. Awake dhewe ngaturake bunging panuwun kang tanpa upamina. Awak dhewe sak kanca rombongan katimbalan yaiku kelawan panjenengane Bapak Tiono lan Ibu Solatina. Oh ngono. Iya to Le, awak dhewe katimbalan yaiku mapan ana ing Jalan Raya Sepat Lidah Kulon RT 1 RW 5 Kota Surabaya. Oh ngono ya. Iya nak.
wigatine yaiku dawake putrine kang winastan Mbak Monika Leli Prasetyawati kantuk Priya Bagus Muhammad Saifuddin. Oh, dawake putrine iya boleh mula ayo dipujake marang Gusti Kang Akarya Janggal anggone Mbak Monika lan Mas Budin anggone bebrayan muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah Allahumma amin. Muga enggal pinaringan putra utawa putri kang soleh lan solika. Muga-muga nganti kakek-kakek lan ninen-ninen Allahumma koyok tenduren mong. Gak apa-apa nek dongane wong akeh luwih yaiku atompo. Oh ngono. Lan uga ora kesupen yaiku panjenengane Pak No saha Ibu Solaki dipujekake sabare anggone duwe gawe muga-muga akeh rezekine panjang umur selamat diwuja sak tingkah polahe tansah kinayoman dening Allah Subhanahu wa taala kompak gawa rombongan iya iku grup awake dhewe iya nak ya syukur kaya mangku nganggo lan nyuwun pangapura marang panjenengane awak dhewe akeh lupute tinimbang benere nak oh iya lan uga ngaturake yaiku gunging panuwun dirawuhi sedulurmu nak sedulur sapa yaiku Priya Rajawana Sumput panjenengane Mas Naryo lan garwane iya nak iki mau uga sowan oleh kene awak dhewe bisa rene iki lumantar panjenengane Masmu Naryo iku oh iya lan uga ora kesupen Pak Yan uga kaya mangkono lan sedaya mawon para pandemen Ringgit Purwa wonten ing Lindap Ilen mriki kula ngaturake gunging panuwun muga-muga panjenengan sedaya pinaringan umur panjang akeh rezekine slamet rezekine kathah pun suwe nanggap wayah oh niku mawon wis ayo suka kali suka wenehi panglipur marang para pandemen kene kabeh pangapura suarane rada jerok nek pilek patuk pilek terus ngene iki nak bawane wong gak duwe kaya ngene iki oh niku mawon iki uga ana ngawula kang tumiba ing pangkon yaiku tak pocone sik ya kok ya maca mohon izin pidalang dari Pak Bosas pimpinan Omega Sesmita Surabaya request 1 caping gunung 2 ali-ali ditujukan Mbak Ririn Anggraini salam satu hati Idalang beserta grup nggih matur suwun iki sawerane rokok sak cepet lan uga ono duwike 50.000 kali tak dong sinden panjak cukup tak kena sinden kok gak cukup garai gelut tak kena panjak gak cukup yo garai gelut wis nang kene ae oh niku iso-iso ae gong lan uga iki mau ana layang boleh tapi mbok tak dalen ndi mau lali pokoke yaiku saka sedulurmu Pak Yasin Mulung nak oh iya Pak Yasin Mulung yaiku mau nyuwun lagu tak dapat tidur ditujokake marang pinanganten sak keloro lan uga yaiku Bapak Tiono lan Ibu Solati gawe mang kaya ngono oh iya ya wis ayo diaturi kok iya nek para esuk petengku sing nebok dune sing nak benang kira ana wong mangan mesti ngono kok masuk
Rama niku aja kresek kae. Wong yoga-yoga iki cek mangan menit terusan lho. Terusan omahe dhewe-dhewe. Opo kok bareng-bareng pagelaran iki mau nek dalang 30 dalang tanggapan kabeh iki meneh. Ngono ya. Iya kan. Mula ya wis iki mau sak oleh-olehne. Yo ayo diaturi yaiku lagu Caping Gunung karo ali-ali. Oh iya. Tapi sak durunge ngaturake tak kenalne sindene dhisik. Cek kenal, tak kenal maka tak sayang. Oh. Oh iya. Banyu aku. Saka sing sisih pinggir lor dhewe menika panjenenganipun Ibu Sumini saking Prambon Sidoarjo. Lan sebelah menika Mbak monggonipun Cepeng. Nggih. Wilujeng dalu. Nggih, paling asma sinten? Mbak Diali saking Wonosalam Jombang. Perjalanan ini tok iku 2 jam. 3 jam. Ngono kudune kalau ngerti mau atur kok ditambahin. Kok ngene tak tambahin. Tak wenehi selamat. Oh niku. Lan sebelahe menika panjenengan tepangaken naminipun sinten lan saking pundi? Halo. Oh, Mbak Puput saking Gresik. Saking Gresik. Nggih. Sisir. Nggih. Akan menanti sepanjang hari mau. Oh, wangi nak wangi. Saking pundi, Mbak? Saking Sidoarjo. Oh, saking Sidoarjo. Nggih. Nggih, kok suwun. Nggih. Mas, wis ta? Mbak Tri Agusti saking lho tambah ato iki mau kok mau teko Wonosalam saiki teko Blitar. Ditambahi ngoten. Nggih, dijemput kuwatir kali kula iki. Nggih, sebelahipun Lho iki gede kok malu kok. nggih. Nggih. Paling ekspos sinten, Mbak? Mbak Bumi saking oh, saking Mojokerto sami kali kula. Oh, nggih. Nggih niki sing cantik dhewe iki. Iki pacarku iki. Nggih. Paling ekspos sinten, Mbak? Anjar. Saking Beriku. lho alah. Pun bangun. Saking rombongan. Nggih. Saking pundi, Mbak? Saking Bukit Mojosari. Oh, saking nggih. Jenengan menika pun gadahi garwa napa dereng? Udah lulus sekolah ulang. Oh, alah ya kebenaran yang wonten kebenaran kula iki Joko. Jenengan perawan wis. Cocok yang wonten nggih. Sing diposting niku sinten? Lha pundi? Sing diposting niku. Oh niki ta. HP niku, Mbak. Oh niku Mbak kula. Tak rekam ya. Itu kok tak rekam. Tak kirim. Kenapa sampean? Kula niki Joko nek teng griya. Oh niku. Iki Mbak Anjar nak iki. Iki kaya isu-isirane panjak kendang iki. Iki sing barai berita boten karo-karuan itu jenengan iki. Lah napa? Lho, kan mboten napa-napa Mas Hadi sing ngendhan iki nggih Joko jenengan. Nggih, perawat kan mboten napa-napa. Ngoten. Mangkat mila nek Mas Hadi derek kula wonten jenengan Mas mboten dibayar budal. Ampun. Nggih, pun monggo dipun pinangani panyuwunan saking Pak Wak Bosas pemimpin Mega Sasmita. Nggih menika Caping Gunung kali ali-ali.
Kula nyuwun swantene Mbak Ambar kalian Mbak Dwi. Niki jumeneng apa enggak? Jumeneng. Oh, nggih. Nggih boten napa-napa jumeneng. Kula ngerti wae iki jumeneng. Nggih monggo jumeneng. Ali-ali kali caping gunung. Di caping gunung sesedong ayo. Ngarek lho. Ya apa? Napa Mas Hendro? Nggih rasane raos sing koyo nopo? Ya napa? Ini mau to ya. Nek teng biong teng biong teng mriki teng mriki lawan. Nek teng mriki kan single, nek teng kan mriki double. Oh double. Nggih. Monggo. Nggih Pak, sabar Pak. Siapa yang Thank
Gunung lan ali-ali. Yaiku sing minangkani Mbak Ambar kelawan Mbak Dwi. Iki ana panyuwunan iku mau dangdut tak dapat tidur. Saged Mbak Tri? Oke. Monggo Mbak Tri jumeneng. Kalian Mbak Anjar. Oh, mboten napa-napa pun. Sing penting joget tak dapat tidur. Dipun tujuaken dateng pinanganten sak loron lan Pak No uga Ibu Solati saking panjenenganipun Bapak Yasin. Uga wonten ingkang nyuwun Joko Tikir sing lagi ngetren. Oh, saking nggih menika Mas Satrio. Si topi merah nggih. Nggih, iki tidak dapat tidur. Lagu dipun duet. Duet nggih. Nggih. Ingkang duet di sinten iki? Nika lho. Ah, nika lho. Sopan Kondo. Oh, niki lho. Oh, lah Nggih. niki bintang tamu niki. Nggih. Malam ini tak dapat tidur. Oh nggih. Tonggone ingsun. Sugeng dalu, Nggih. Sugeng dalu Pak. sugeng dalu, dumateng Pak No. Mugi-mugi kadoso putrane putrine sore nikah. Nek dari nonton Pak Danang kan dari boten saged iki. Wah, dah saged mawon. Kula nggih boten saged film nek jenengan dereng nyawer. Kula bisa minum. Pak melok-melok. Uyo nggih Pak. Nggih. Kula penyanyi boten saged nyanyi. Oh nggih, nyawer. Siap. Tak dapat tidur. Sebelum
Bosan ya Pak. Di dalam uri-uri kulit mati mugi-mugi asal rezeki. Amin. Amin. Ya, Belum amin. sakit belum ya? Nggih, matur suwun nggih Pak Yasin. Matur suwun. Nggih. Nggih, matur suwun. Niku minangkani pamundhute Pak Satrio. Nggih menika Joko Tingkir. Joko Tingkir niku nggih dawet keselak niku. Aja dibikin ya, no. Mumat. Nggih. Nek mau mumet. Kok iki sinene awak dhewe ana sing ulang taun nak. Sopo? Mbak Ambar. Mbak Ambar ulang tahun. Mugi pinaringan yuswa kang panjang, Mbak. Aturipun. Rezeki kathah melimpah nggih barokah. Ini pula. Bahagia selalu pokoknya. Amin. Janji gak dianggap ya. Nggih, Joko Tingkir mau bidawat. Napa? Oh, nggih Pak. Matur nuwun Pak.
Nggih, mboten usah bawa langsung mawon pun. Iki pun dalu niki sampun jam kali ya. Jam pinten? Sampun jam kali iki lho. Bos gak apa-apa biar jam 5 atau jam 6. Sampai Sesik di mana? tenang loh, jadi kita tambahin musik. Iya, pun supin angkat musik.
lakoni diwangunan saking Dino. Terakhir nih wis tunggal kas. Nggih. Nggih, monggo. Dino, monggo. Nggih, tunggal kas. Lakoni pangunan, lakon rabine Anoman. Oh, bajing loncat itu loh sih. Bajing loncat mas, musik bajing loncat. Sudah sini kenapa lo cocok? Niku monggo sudah teman cinta sendiri. Cinta bu jangan pilih. Oh gitu. Mbak Ambar, Mbak Puput. Balik mana Mbak Ambar, Mbak Puput. Yo, ambar itu kan. Pun kuatir bikin lo tambahin. Hai. Kamu naik. Matur suwun sampun nggih. Ayo yang berasa. Sampun. Tole Bagong lan besut tak kira wis cukup nak. Kon mau kaya ngopo anggone diutus daramu Janaka, Gong? Penglamarane ditampa apa ora, Gong? Ngene, Gong. Lamarane karo Janaka iku guru ditampa.
bisa ditampa katon ana syarate. Syarate apa to, Lik? Dewi Sayapraba iku duweni syarat. Sapa sing bisa batang cangkrimane lan bisa rayak astane iku ditampa. Nek kaya mangkono ayo nang kasatriyan Madukara matur marang bendaramu, Gong. Ya mau ayo. Thank